1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kada rencang-rencang badhe nampilaken drama berjudul Kejujuran Marang Wong Tuwa. Aja lali delok ya, Rek ya. Bye. Din, tadi dhisik nak, iki ibu duwe duit kanggo bayar wifi kanggo bulan iki. Monggo tolong sawise balik dolan tolong dibayarna ya. Iya Bu, tenang wae, engko Andin bayar kok. Matur nuwun ya nak, eling nggunake duit kanggo kebutuhan wae. Iya Bu, Andin mangke dikek. Din, si akeh awak menunggu. Apa gak entek duitmu? Ndak apa-apa wis, Rek. Sampai jajan sak mono akeh. Asline iki yo duit wifi. Tapi ndak apa-apa wis, engko ae. Penting adewe seneng-seneng dikek. Ya, mau kowe andinang ibumu. Aja ngono to. Alah, ndak apa-apa wis. Penting saiki seneng-seneng dikek. Iyalah, saya seneng-seneng dhisik mangan-mangan. Ya wis, ayo mangan. Rek, mbakku wis teko, aku tak balik sik yo. Yo. Iya. Sik ya, Rek. Ya, dadah. Hati. Dadah. Dadah. Aku langsung mulai wis ya. Iya, Din, makasih ya. Iya. Hati. Padahal putri uripe persaja, nanging dheweke tresnan banget marang keluargae. Dene awake dhewe wong tuwa wis usaha keras menehi sing paling apik, menehi duit cukup, nanging awake dhewe malah buang-buang kanggo perkara sing ora penting. Aku malah karep mentak lan ora tau ngambil tangan ibu. Loh, Din, kok wis mulai? Mang wis dibayar duit wifi e? Apa? Syukurane ya, Bu. Andin wis salah. Mau wis buang
ini ki piye bayari meneh? Sepurane ya, Bu. Nggih pun.